Panggihan malih kalian Bu Nikmah ing pasinaon basa Jawa. Dina iki Bu Nikmah arep ngrembak babagan pariwara. Apa ta iku pariwara? Yuk langsung dipirsani mawon. Aja lali like, comment, and subscribe. Apa iku pariwara? Pariwara utawa iklan yaiku wujud komunikasi kang digunakake kanggo ajak-ajak nawakake barang utawa jasa marang khalayak utawa wong akeh. Jinising pariwara miturut isine iku ana setunggal iklan pemberitahuan yaiku iklan sing ancase menehi ngerti kanthi cara ajak-ajak. Tuladhane iklan lomba penulisan cerita cekak bahasa Jawa lan liya-liyane. Nomor kalih, iklan penawaran yaiku iklan sing ancase nawakake barang utawa jasa. Tuladhane iklan jamu mugi waras. Iki nawakake produk jamu. Nomor 3, iklan layanan masyarakat yaiku iklan sing ancase menehi pepadang utawa edukasi marang masyarakat. Nyuwun pangapunten, lain nulis Bu Nikmah kirang M nggih. Tuladhane apa? Aja nyoba narkoba. Salajengipun wujude pariwara miturut mediane yaiku ana iklan media cetak lan elektronik. Iklan media cetak yaiku iklan sing disiarake lumantar media cetak. Tuladhane sing dimuat ing koran, majalah lan liya-liyane. Wujude arupa desain grafis kayata warna, huruf, tata letak lan gambar. Tuladhane kaya iki. Iklan makjus. Iki iklan sing disiarake lumantar media cetak. Brosur niki nggih. Nah, iklan media elektronik sing disiarake lumantar radio, TV, sing ana kaya ing film-film ngoten niku nggih. Salajengipun struktur teks pariwara yaiku setunggal pengenalan produk utawa judul. Judul biasane manggon ing dhuwur. Tulisane luwih gedhe tinimbang liyane. Sing nomor kalih, pernyataan persuatif. Njelasake spesifikasi produk, deskripsi produk utawa kelebihan produk. Wonten alamat, kontak person utawa nomor telepon sing bisa dihubungi. Nah, lajeng memuat cara sing bisa nganggo akses iklan kasebut. Menika wau andharan pariwara saking Bu Nikmah. Sampun paham nggih? Menawi dereng paham saged takon kalian Bapak Ibu guru basa Jawa utawa bisa langsung nulis ing komentar. Bu Nikmah pamit undur diri. Nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.